Al-Fatihah. Ya kana budu ayya kana sa'ini dina siratan mustaqim. Siratan latinya alhamdulillahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi. Bisa ya, tapi tutup sih ya. Iki cerita. Apa rek? Cerita sejarah. Cek ngerti. Aku iki berguru ono kene iki NU temen apa NU abal-abal rek ya. Cek jelas rek ya. Wes. Ya iso lek ku anak iki ayo padu duduk iku. Paham nak ya? Paham nak ya? Cek jelas ngono. Soale akeh penyanyi ngaku apa? Kiai ruwet. Ruwet. Gak tau mondok ngaku apa? Ruwet. Ruwet. Dadine kafaro yukaf biru buyar. Buyar. Ya modar wis. Wis cek ngerti. Bapakku iki jenenge Mbah Bakhrudin. Apa rek? Omae ana ngene carat gempol. Ana pondoke. Pondok carat iku kiri masjid pondok lanang, kanan masjid pondok. Jadi, kene ya ngono ya. Kiri masjid pondok, kanan masjid pondok, podo, es, juwet yang uno, bapak Kiai Bakhrudin ini jenenge Mbah Yai Kalam, jenenge siapa dek? Mbah Yai Kalam, iku yo kiai, kanan masjid pondok wedok, kiri masjid pondok, jaler, podo. Ngoro ya ngono. Ngoro iku ngene Mbak Imam Asy'ari. Bapak emak. Iku ana pondoke. Kirim masjid pondok. Pondok. Kanan masjid pondok. Podo. Memang ambek bapak kene iki di setting cek niru bapak lan mbak. Paham nak ya? Ojo ideologi ini gini penataan ini lho. Settingan apa? Sami ya? Sami. Apalagi ideologi gini kudu podo. Waduh waduh. Omak ini ngadu nanti rek. Omak ini ngadu nanti omakku ini. Ngidul ya. Wes. Omak Yai Bakhrudin dengan nanti ya. Ngidul. Biyen omahe Mbah Kalam yo ngadep. Ngidul. Omahe Mbah Yai Imam Asy'ari yo ngadep. Dul. Omahe iki lho yo di setting. Paham nak ya? Mula aku gak wani nyebal teko ajarane ideologine bapak lan mbah. Ngene lho kudu dipadakno wis nemen ta. Nemen wis iki wis siji. Terus Mbah Yai Kalam iki sing diwulangno Quran, kitab Toriko. Mbah Yai Imam Asy'ari yang ngono, Quran, kitab Toriko. Carat yang ngono, Quran, kitab Toriko. Terus aku mulai teko pondok tak tambahi formal. Kene yang ngono sing diwulangno Quran, kitab Toriko. Terus apa? Mal mek ngono tok. Tambah rek ya. Menambah tidak boleh mengurangi. Menambah boleh. Boleh, kon duwe montor bapakmu duwe montor loro, kon duwe montor papat oleh nak. Kon bapakmu duwe montor telu, kon duwe montor lima oleh. Oleh, bapakmu duwe montor telu, kon duwe montor loro oleh. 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 Gak oleh. Minimal apa? Minimal apa? Sami. Syukur bagi sak nging gile.
paham nak ya? Yes. Begitu Mbah Yai kalam sedo, sedo itu mati kira ya, mati. Sing nerus notoriko Pak De Wakgus Tajib. Sing nerus notoriko Wakgus Tajib. Sing nerus no kitab Pak Lek jenenge Pak Guru Ramlan. Sing nerus no Qurane yaiku jenenge Manro. Siapa rek? Bapake Gopur iku lho. Iku sing nerusno kitabe Pak Guru Ramlan, torikote Pak Wakgus Mus Tajib, Qurane ganti sapa Manro. Dibagi rek wis. Dibagi wis. Iya. Sak durunge ku cek Mbah Cik Sugeng kabeh diwucal piam. Piam mbak paham nak ya yes. Mesti kon takon sinten termasuk murid Yai Kalam, termasuk bapak Yai Fadil Porong, bapak Kiai Amin Muhyiddin Porong, bapak Kiai Samsul Selorawan Beji wis teluhai kak kakek contoh kakek ya apa ngore ya paham nak ya. Yes, itu Mbah Yai Imam As'ari yang ngono. Lah, sing termasuk murite Kiai Mudzakir Mojokerto, sing biasa ngaji kunggene radio, gitu ya. Kiai Mudzakir, iku santri Mbah. Mari ngono Mbah Kiai Ahmad Naim Purworejo. Mari ngono kene wis cedhek Kiai Ihsan Suru kene Pandaan. Yai Arbani Purwodadi. Wes contoh gak kae wes tanah ya. Wes Yai Bakrudin ono carat. Carat iku antarane Porong ambek apa rek? Ambek apa rek? Ngoro. Tanah ya. Wes cek genah. Begitu Yai As'ari sedo diterusno anake jenenge Mansam. Kiai Samsudin begitu Mansam sing nyekel pondoke tambah gede, tambah jaya. Wah. Asale murid 100 dadi 200. Paham nak ya? Asale 100 dadi pira? 100 dicekel putrane jenenge Kiai Samsudin. Gak suwe dua anak loro cilik-cilik. Niku cilik-cilik kecik sak niku sak putu kuwi lek ajar anake ajar sapa jenenge iku Akib iku anu mae guru Pak Fanani sak mono jian cek sak Akib ngono wis cek sak Akib iku mae Fanani karo guru Pak Fanani mae cek sak mono iku maru gak suwe sedo sak Akib iso mulang rek. Iso, nimbutan sakit, mati caperayet, es modar, terus diganti bapak anu bae Pak Nanang kampus, itu kan ya, Pak Nanang Kosim itu kan ya, itu ya, bae jenenge Wakgus Nur, Kiai Nur, gak suwe mati pisan caperayet, waduh. Buyar pondok, ndak ada santri sama sekali karena kiainya tidak ada. Mbah mati, Kak Suwe Mansam mati, Wak Gus Nur mati, buyar, modar. Bapak ono carat, ngempol. Lah Yai Bakrudin putrane Yai Kalam. Makku iki putrane Yai Imam As'ari. Mula aku iki di dalam ritual dan sosialnya sama dengan bapak lan mbah. Paham gak ya? Ritual dan sosialnya. Ritual ibadai ala sosialnya yaitu bagaimana terhadap bangsa dan negara.
paham nak ya? Terhadap bangsa dan negara. Iku jenenge ibadah bangsa apa nak? Sosial. Aku nak kene yang ngono. Bagaimana terhadap bangsa? Bagaimana terhadap negara? Aku duwe rujukan deh. Paham nak ya? Iku rujukan apa rujukan ya budaya? Referensi. Iya. Ngono lho. Anek bapak itu duduk kiai, banyak kiai akhirnya ngawur. Referensi ini akhirnya nang Wahabi. Paham kan? Paham kan? Rusak. Rusak. Boyar. Punya referensi. Iku lho benane kiai asli ambek boten. Nek kiai asli punya referensi, tidak mau sekali-kali nyebal dari rel ayah dan mbah. Wedi kuwalat. Wedi apa rek? Wedi kuwalat. Mbah yo NU. Bapak yo NU, aku yo NU. Apakah harus ditulis? Tulis, enggak tulisannya NU tapi anti kendongan di jidur, anti nyekar. Iku jenenge NU apa jenenge gue? Abal-abal. Iya masih kan no NU, tak kena NU dan kendongan jidur di masjid apa jenenge? Anak tak kena tak kendongan itu. Itu, jidur anak tak kena itu. Yang ngerti ya tore. Masjid kene ditekene NU kaono iku dudu masjid NU Muhammadiyah. Ana ta masjid Muhammadiyah ana kenongan jidore. Moyo nyaut po di atene tas atas sembahyang ae rek ngene rek ya. Adane tas apa rek? Salat ta. Paham ngene iki nak ya? Paham ya? Mung bapak, bapak kuwi iki ngekei kebebasan. Waktu Bapak Cik Sugeng, aku didelek kene. Adikku Mansur didelek kene ndelanggu mojo mojo kerto. Ya ngene iki ana pondoke, ya ana santrine. Paham nak ya? Ya ana torekote. Nyebar wis. Kene sengon ana, ya rek ya. Ngene Yai Mansur wonten wis arek Sidarjo Sidarjo Surabaya Gresik sing biasa ngimami zikru dzakirin bruwok ro ya iku ya Mansur ya iku adikku iku sapa lho kan ya kan iku paham ana adik beno mbek aku rek ya beno nek adikku senengi ngujenggot aku mboten. Ora tok dodo ngene mbah pian. Nah, tok dodo, tapi gak nisori dodo rek. Dodo ngene mbah. Mbah ya mah, tapi sakti. Mbah asari wonge sakti. Montor muluk blau Belanda weng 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 dikebut ambek serbane dut ajur. Kiai pian ngono rek. Ngerti sakti kon kuwi ya. Mati sombut jenggot itu, wow sakti masuk masuk wae ko, ya, ya, paham nak ya, wes paham nak ya, hari aku ki anak kiai, mbak bapakku yo kiai, mbakku yo ngabur lah, duduk FPI, mulo dikritik ente-ente anakku. Ya soleh, jil tapi turki tak jawab. Alhamdulillah, aku diarani jil. Syukur gak diarani FPI ya, ya gue ini. Ya apa ya? Paham nak ya? Aku dicap sembah warang ngono kene. Jil wes, Yahudi wes, PKI wes, sembah warang wes. Semua kami terima demokrasi kok. Aku meneng. Paham nak ya? Meneng aja ngono meneh wong ra iku didoni aku ya meneng kok beres arek ya
Wong kate dipateni gawane pecok ngene yo meneng kok niku. Ewo dadi kiai kuwe ewo nak. Ewo engko gelut masa ana kiai gelut pantes ta. Pantes ta. Ayo. Mosok kiai dikek celurit wedi, pantes. Yo gak pantes wong wayu gak pantes kok ngono kuwi ya pokoke. Paham ana? Ya nak udu pira lho, nek aku gambek wayu, arek pondok guyu ni Pak Erung. Ngene. Ngono rek ya. Apa to? Ngene. Apa rek? Ngene. Ya gledek ya ngono rek. Iya rek ya. Ditenono nak aku gak wayu, bapak yo gak wayu, embah yo mboten wayu. Ngene jare jil Yahudi sing buarang ditemplekno aku. Iya, gak apa-apa buah kon arane apa kulo sak karep-karepmu demokrasi. Monggo tak tompo apapun. Aja ngono kate dipateni yo meneng gak nyaur aku. Ya rek ya. Wis ngono tok. Cekne genange gak diarani kon iku mondo nang kiai abal-abal ora ngono ya. Nasabnya tidak jelas. Akhire nasibe jelas. Ya gak jelas wis ngono nasabe ae mboten. Apalagi apa mana nih sob? Nah, abuh ya apa nasabe gak jelas ni nasibe yo gak jelas ni sob nggih mboten. Ya apa benar ya wis saiki kathah sing abal bah, duduk nabi ngaku duduk kiai ngaku duduk malaikat ngaku aku wis nemen duduk apa maneh duduk pangeran ngaku duduk kiai ngaku duduk wali ngaku tujuane mek siji apa tujuane heh dengan berbagai cara. Paham nak ya? Tujuannya mek mencari duit apa rek? Duit. Ngaku kiai, ngaku wali, ngaku nabi, ngaku apa kono. Duduk polisi ngaku polisi, duduk TNI ngaku TNI, duduk KPK ngaku. Tujuannya ujung-ujungannya golek. Paham mana? Kan percaya wong ngono-ngono iku. Aja percaya. Benak ya, wis adik kon iku cara sumber cek jelas. Nge sumber gak jelasin kok. Nun sewu ya, sumbernya gak jelas budak. Akhirnya diombe. Watuk. Watuk. Sumbernya budak gak jelas. Watuk. Yang jegil kan. Gak loro pale. Pale. Loro. Gara-gara sumbernya mboten. Paham gak ya? Ujung-ujungannya sabu. Ojo ngono. Paham anak ya? Berarti sumbernya harus jelas. Cek bening mineral. Paham anak ya? Wis deni kabeh, muga barokah aman.